nuwun mangapunten ndadosaken kagiat sutaning manahipun ingkang abdi. Wonten satunggiling Narapraja miwah priyantun luhur ingkang minggah wonten ing pecrabakan Kutha Runggu gladi wanuh gulang tepang menawi dipun keparangaken kula nupriksa panjenengan menika sinten sinuwun. Ditepungake wae menemban. Noco kake kabar yen to Kutha Runggu kene pancen ana pandhita neneka ing mesanggrah sawetara wektu jebul tinemune bener. Yen sira durung tepung nglawan aku Narpati ngawangga Adipati Basukarna Senopati Negara Ngastina. Inggih sinuwun. Raharja sarawuh paduka wonten ing pertapan tansah pinanganing kawidhatane ring sambikala. Nuwun sewu ingkang wonten wingking menika sinten? Yen direng tepung karo aku Pepatih Ngastina, Patih Harya Sengkuni ingkang kondang kawenang-wenang jagat nganti kebrebeken marang umandhang asmaning Patih Harya Sengkuni. Inggih. Rekyana Patih Sengkuni dipun sekecaken anggenipun lenggah Rekyana Patih. Iya panemban kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning pertapan Kutha Runggu. Nuwun sewu sinuwun. Kepareng kula badhe nyuwun mriksa sarawu paduka wonten ing pertapan Kutha Runggu mriki wonten wigatos menapa? Menapa badhe paring pidana dhateng jasad kula? Menapa badhe paring ganjaran dhateng jiwa raganipun ing abdipun Kesawa Sidi? Kesawa Sidi wonten timbalane ngadhawu Wruhanira. Yen to mraptaku ning pertapan Kutha Runggu kene sejatine pancen dudu niatku. Nanging mung dadi utusaning nata ing Astina Prabu Duryudana. Wigatine nyocokake pekabaran yen to pertapan Kutha Runggu kene ana pandhita, ya kuwi Begawan Kesawa Sidi kang bakal dadi lantaran tumedhak ing pepakem Makutha Rama. Adreng penggalinge Prabu Duryudana supaya kepengin nggayuh wujuding pepakem Makutha Rama mau. Tumuli utusan nglawan nata ing Awangga supaya sowan ana ngersaning Sang Pinandhita ingkang wigati Penemban. Gandeng sira wis mapan ana ing wewengkon perintah ke bawah ke perintah negara ing Astina, mongko tanpa ide panilaing nata ing Astina Prabu Duryudana. Mula tak jaluk kanthi banget dina samengko kalilanan kowe madeg Brahmana ing Kutha Runggu kene waton pepakem aku Kutha Rama mbok pasrahake marang nata ing Awangga bakal tak aturake marang Yai Prabu Duryudana Penemban. Nyuwun pangapunten. Ingkang sepisan nembe menika kula menika mangertosi tiyang badhe nggayuh kanugrahan teka utusan mboten linampahan piyambak nembe Narendra Ngastina. Dene ingkang dungkap angka kalih kula nyuwun pangapunten, wahyu utawi kanugrahan menika mboten sarana dipun suwun ngaten kemawon. Mboten sinuwun. Nanging kedah nglampahi prihatos nglampahi tapa brata langkung-langkung kedah piniji dening panguwasaning dewa. Titah menika cocok menapa mboten kedunungan pepakem Makutha Rama lan pantes menapa mboten kedunungan wahyu Makutha Rama menika. Mila menawi paduka tumunten paring dawuh ing mekaten menika kala wau kula nyuwun pangapunten kula mboten saged ngaturaken. Jerih wisesaning dewa ingkang kula tampi menawi ngantos kula wantun ngaturaken pepakem Makutha Rama dhateng Gusti kula sanata Prabu Duryudana mongko mboten rawuh piyambak wonten pertapan ing Kutha Runggu mriki diweji. Kesawa Sidi wonten dawuh marata coba aku tak takon karo kowe derajatmu kuwi apa? Kowe kuwi wong pendhita gunung mongko nggon madeg Brahmana ning Kutha Runggu kene durung suwe tegese nggon madeg Brahmana mau durung diakoni dening jagat ngendi wae. Ya mung mergo kowe dadi lantaran tuwedhaing pepakem Makutha Rama kuwi wekasan akeh kang padha suwita. Suwitaning para cantrek-cantrekmu mau sejatine duwe pamrih kepengin kedunungan pepakem Makutha Rama. Mula ora usah dadak kowe kaya wong semuci suci kaya pendhita ingkang wis buntas kawure wis sithik paningali. Dina iki mung kari entuk apa ora? Ora entuk, mbok wenehake utawa ora entuk tak jaluk. Apa kemah Makutha Rama ora mbok paringake marang aku, ora mbok wenehake marang aku aja lakon dosa. Apa kira-kira Kesawa Sidi keduga ngimbangi kekuatane Marpati Basukarna Kesawa Sidi? Narpati Basukarna paripaksa aku ngenggut wangsulan marang penjenengane. Lho,
Iki Kangkang Anoman. Yo, dasar pun nyoto. Luwe lah dalah ora basa karo aku. Ndak basa ono ora prayoga kedadiane jernyatane. Sampeyan wis ora duwe tata krama karo guruku Begawan Kesawa Sidi. Wong kepengin gayuh pepakem aku Rama lah kok dadi kaya ngono kahanane Narpati ngawonggo. Kaya wong ora weruh marang tata krama, kaya wong ora weruh marang unggah-ungguh. Yen kaya ngono wis ora pantes diajeni. Sirmu piye ora sanggadak kang gurem tanpa guna metu njaba langkaono Bathange Anoman boyongan pepakem aku Rama marang. Kan iki Narpati Basukarna ditantang karo wujute munyok putih kang aran Anoman. Ya mergo saka pokal gawemu. Saka tingkah lakumu kang ora duwe tata krama paripaksa aku duwani karo Narpati Basukarna. Weh dalah. Rangkep nyawamu ora sah kakean gunem tanpa guna. Ayo, ketanggungan yen to aku mungsuh para sata Kurawa. Apa ora ngerti kondange Anoman? Taotate dadi senopati ning Prabu Rama Wijaya, taotate kondang gembong mangliawan. Yen memungsuh Sata Kurawa. Tak hitung itu long kedeping paningalku aku ora iso bondo Kurawa satu saja dundang Mayangkara. Babo, Babar Rama. Tibantane Narpati Basukarna lakon tinjo ngakrat nyawamu. Nyuwun pangapunten aku gawe wiranging Narpati Basukarna sinuwun. Ana Narpati Basukarna Senopati Ngestina. Dunjake Anoman kok tipu. Kudune nek Narpati Basukarna menika nuwun sewu lho, kondange we kondang panjenengan. Anoman niku namung munyuk. Lah kok dunjake Anoman kok iso tipu ke gedapi kat kaya kene iki. Sampeyan lek guyu kok sajak ngece. Mboten ngece, Ming. Kula niku gumun. Lah nek cara kula dipresani piyayi semanten kathahe, cantrik-cantrik do sorak-sorak. Mergo utusan saking Ngestina kalah karo cantrik Kesawa Sidi nek cara kula isin. Tegeli mawon. Babar pisan panjenengan menika nek jemparing kula nuwun sewu tandinge ming siji ingkang rayi Panengah Pandhawa. Kula kinten nek jemparing wong loro ora bakal kangelan. Janggane Anoman ditugel nganggo jemparing, jemparing banter bablas kenengi Kesawa Sidi. Ana tetembungan sambil mendayung dua pulau terlampau.
sama niku basa napa kaya ngono. Niki sak ngertos kula lho ngantel niku. Kula tegeli, Man. Ngagem napa? Ngagem Jemparing. Anoman kuat nadai Kyai Kunto nadian piyambakipun menika tilas senopati. Ning nek mungsuh Kyai Kunto tangih iso kuat nampani pusaka kula. Nah, ngonten niku malah ndang rampung ndang entuk pepakem Makutara mboten kesuwen. Mung tekan semono kekuatane Narapati Basukarno. Prandhek kuna ora. Kondange Senopati Negara Ngastina ya ngeculke Kyai Kunto nglepaske Jemparing. Yen liyane Anoman tak kira tekaning pati tak saut Jemparingmu pupus ora duwe kekuatan kuwi Narapati Basukarno. Paman mati kula man enten apa mati kula man lha iki gumun sampean ya ngater iki enten apa sampean kok guyang-guyu wae udele mang dulek kene dan goceki nggih goceki ning drijine mboten sah mlebu teng udel mlebu mesin ngenten-ngenten ke. Kyai Kunto disaut Anoman. Loh. Kyai Kunto disaut Anoman. Nggih. Lho ra wis gedhe to. Lho, napane? Kunto. Kunto. Putrane sing kalih mriko rak pun gedhe to. Niko ra sanes Kunto menika pusaka tak tutul sampean. Nggih, nggih, nggih. Kula ngerti kula kok Kunto anake Keswar. Kula ajeng mlebu alas, ora pati-pati kula bali. Nek Kyai Kunto dereng masuk wonten tanganipun Narpati Basukarno. Mas Tunomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Senggono wonten timbalan ing adhep. Orang nganti antara suwe bubar mawut sangganing para sata Kurawa. Malah sira sowan ngaturake pusaka Kyai Kunto. Ih, penemban. Lho nyuwun mapunten. Karna sampun keladuk Narpati Basukarno nggripun badhe mentolo dhateng kula miwah paduka penemban Kesawa Sidi. Sarana nglepasaken pusaka Kyai Kunto dinten sak mangke Narpati Basukarno kecalan pusaka tumunten piyambakipun mlebet wana mbok menawi nelongso dhateng menapa ing sampun katindakaken. Kula ingkang saking menika penemban pusaka Kyai Kunto kula aturaken paduka penemban lan wangsa borong anggen paduka badhe paring dawuh dhateng abdi pun Senggono penemban. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping madu sarining tawang. Hong. Yo. Ndak tampa sira aturake pusaka Kyai Kunto. Lan ingkang wigati Senggono gandeng samengko saya nyaketi kelawan darmaning Begawan Kesawa Sidi. Ingsun nyuwun kelawan sira. Ih, keparingipun paduka penemban. Baliyo marang Kendali Sada. Tetepno nggonira madeg
Brahmana ing Kendhali Sada. Terus nanggo nira gelar kawruh marang para kawula wekasan migunane itu meraping wong akeh nuwun ngestaken dawuh. Sabab mangsa kala iki wis nyaketi purnaning dharmaning Kisawa Sidyanoman. Lha menawi ngaten kula nyuwun pamit. Nyuwun tambahing pangestu panembahan sing ati-ati aja kaya bocah cilik senggono. Apa iki wis tekan wewengkon Gunung Kutha Runggu? Ana tulisane Ranggang. Ora ana urupe do tiba. Wis kesuwen. Engko ndak mengku aku iki wae. Ke Kutha Otho. Heeh. Kutha. Iya. Urung nggih unggu. Ruang tunggu. Kutha Runggu kok Kutha Runggu. Pun tekan kok Den. Pun tekan mengkari munggah gunung niku pertapane wis ketok. Ayo ta Truk galo kae. Wah, lampune kelip-kelip. Dina lampu mrana mrene mrana mrene. Kae gendera barang kae umbul-umbul ana tulisane Begawan Kasidi Kesawa. Kesawa Sidi. Ngapa? Kae profesor udu begawan. Sandure begawan. Yen pancen kaya mangkon ayo digelak lakune Kakang Semar. Semare koten prayetna samure reseka balik ong titiyani gandayani tresna purnama sasi gilar-gilarane ing tengah latar milang lintang bima sakti Ing pancen ngoten awi den kula dherekaken ninggal sowan ngersaning Sang Begawan Kisawa Sidindara. Molat para Sang Arjuna semunya kang kamanungsan. Satu giling satrio. Kula nyuwun mahapunten dipun parangaken kula nyuwun periksa Raden panjenengan sinten? Penemban. Kraya-raya kula minggah wonten ing ereng-ereng ing arga Kutha Runggu. Drenging manah namung kepengin sanget pinanggih lan patuko penemban. Sak mangke gandeng sampun kelampan kula pinanggih lan patuko penemban keparenga. Ing abdipun Arjuna ngaut padha paduka panemban Kisawa Sidi. Kula nedya cicikla nyantrik dhateng paduka panemban Kisawa Sidi menawi. Namung paduka kula ingkang kula antu-antu rawuh paduka Raden Arjuna. Krana sampun cinadhang dening panguwasaning para dewa, kula ingkang dados lantaran tumedhak ing pepakem Kutha Rama dhateng jengandika Raden Arjuna. Mugi dados ing kawuningan. Pepakem Kutha Rama menika wujuding pepakem Makutha menika agemaning Nalindra, Rama menika Sang Marting jagat Prabu Rama Wijaya. Ing nalika semanten
paring pemarah ing winastan Hasta Broto kelawan ingkang rayi Raden Barata. Satemah ingkang rayi Sembada minangka wakiling Prabu Rama Wijaya mangreh negari Ngayudya kanthi tata titi tentrem. Wekasan pepakem menika tumunten wujud kanugrahan ingkang winastan Makutha Rama. Wondene isinipun inggih menika winastan Hasta Broto Hasta Wolu Broto menika laku. Kagem para pangembating praja, para nalindra miwah para satriya menawi anggenaken pepakem Hasta Broto menika satemah negarinipun badhe katingal ayom ayem tentrem. Hasta Wolu Broto menika laku. Wolong lampah ingkang ngedah linampahan inggih menika anggenaken wewatekanipun setunggal Surya kalih Candra tiga Kartika sekawan mendung gangsal menika angin enem geni pitu samudra wolu bumi. Surya darbi watak panas nanging ugi dadi sarananing dumadi tiyang nalin jumeneng nalindra kedhatan sang kepi wataking Surya liripun panjenenganipun nata kedah mamardi dhateng saisining praja supados sami sregep ing gawe ingkang wusananipun tiyang sak praja wau sami angunduh kuruping pakarti. Angka kalih Candra pakartinipun amadanging pepeteng watakipun aneng semaken. Mekaten ugi jumeneng nata kedah tansah saged netepi watak ing rembulan. Nalindra kedah saged aweh pepadhang dhateng para kawula ing nandhang pepeteng. Ing angka 3 Kartika wujudipun minangka pepasrening wanci dalu mangsa sepi. Lampahipun dados panengaraning mangsa kala. Semanten ugi jumeneng nata kedah demen ulah kasutapan sarta sakataing tumindak mboten kenging singlar saking kautaman. Angka sekawan mendung wujudipun gawe giris ing samya tumingal dene pakartinipun dadya panguripaning sakataing tetukulan nanging ugi dados pangrusaking dumadi. Mekaten ugi jejering Nalindra kedah netepi wataking mendung menawi pinuju angasta bebenering praja kedah nandhukaken singit-wingit namung dawaipun pangandika muhung angegungna para marta menawi dawahaken bebener kedah nganti boten ngantos ambau kapine ora ana kulawarga kulit daging boten kenging dipun bedakaken. Angka gangsal pakartinipun angin utawi watekenipun angin pakartinipun anyrambai sakataing gumelar nadyan papan keng delik lan rungsit sedaya sami kawaratan dening Maruta. Jejering nata kedah netepi wataking Maruta kedah titi saliring paniti periksa sarta tanken kenging nyepelekaken saliring perkawis ingkang ageng lan ingkang alit sarta demen laku anamur kawula supados cetha anggonipun ningali saliring kahanan ingkang nyata ingkang dumadi wonten salebeting wengkonira. Ing angka 6 geni watekipun jejeg pakartinipun kawasa ambrasta dhateng saliring kang sesenggolan lawan panjenenganipun. Mekaten ugi sipating nata kedah tansah netepi wataking dahana geni. Rahing nata menika sipatipun angger-angger menawi ngantos wonten ingkang nerak angger-angger ing praja mboten ketang sentana kulawarga wadyabala lan kawula. Mboten mban cindhe lan mban siladan kedah sami kedah pinatrapan wisesa kang sak timbang kelawan kalepatanipun. Angka 7 samudra watakipun momot lan jembar mekaten ugi jumeneng nata kedah bisa netepi wataking samudra inggih menika jembar momot ala becik kedah kamut sarta tan kenging nabet liripun nalindra tan kenging gething dhateng sewiji-wiji. Sabab mapan isining praja menika werna-werna amepaki nanging kang ala lan kang becik kedah mapan dados praboting praja. Wolu bumi watakipun sentosa sarta suci dados nata kedah netepi wataking bumi santosa sarta suci sarta kedah demen anggeganjar dhateng saliring tiyang ingkang
purun sarta demen lelabuh dhateng Praja. Sarta mboten gumampang kagiwang dhateng hambeking para wadul. Satemah wong sak Praja tansah gegulang dhateng raing kasusilan mekaten Raden Penggah ganeping Hasta Brata ing mapan wonten sak lebeting pepakem Makutha Rama Raden. Turakan panuhun ingkang tanpa pepindhan. Gandheng paduka sampun nampi pepakem Makutha Rama, Raden menapa kula kepareng badhe nyuwun tulung? Menapa menemban? Pusaka Kyai Kunto kagunganipun Arepati Basukarno ingkang sekawit badhe kinarya sarana mejahi ingkang abdipun Kesawa Sidi sakmangke mapan wonten ing pertapan, kula aturi ngunduraken dhateng ingkang kawogan Raden. Narpati ngawongo koko rabu kulo ingkang sowan ingkang rayipun panengah Pandhawa Narjuna kulo ngertos bilih jengandika inginipun lampah topo krana koncatan pusaka Kyai Kunto kulo kunduraken koko rabu nyuwun pangapunten ngrayimu wangsul dhateng Maduka. Padha lo jagat pangestu ngoro. Ora pangling nadyan manteng Narpati ngawonggone ulah topo nanging cetha. Ature adiku Yayi Arjuna nggone ngundurake pusaka ya Yayi pun ngakang aturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Janaka. Lakune ngangin kukurang grane ngarga kura kurnita kagiri-giri Kita Pandhawa tata kate Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana sigra niyup saking dirgantara ing pengajap arsa mlebet angganing Sang Werkudara parandining mangke Sang Kumbakarna sigra nyaut janggane ngeri Sang Werkudara damel gempung penggaling Sang Werkudara. Jutan tak sawang cat katon catura. Iki sapa? Aku satru yang panglebur gongso Kumbakarna. Cetha kowe wong kang mapan ana ing wana Duryapura. Raden Werkudara. Kancing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung resna kakangku ya Werkudara amelu seneng aku. K-
Damar mancung sinopet. Deleh kuku kok neng lambe. Wah, gerangan nek omong. Damar mancung sinopet. Nggih, damar mancung sinopet. Kula nderek seneng. Melu bunga muga-muga wawarah piwulang hasta brata iso digunakake. Dayane sumrambau dhateng Praja Ngamarta satemah. Bali ayam ayem tentrem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna mboten manggal setunggal menapa.